Pitutur Ibu. Lila ora ana mandung resiki omah, tugas sekolahmu wis rampung. Kula sekmresani video Bu, tugas sekolah sampun rampung, nanging dereng kula setorke. Lila, nalika video gue ora penting, aja nganti waktune sia-sia kanggo sing ora migunani. Inggih Bu, kula ngartos. Ora mung tugas sekolah sing penting, nanging uga ngurus omah lan wektu luwih becik yen kabeh padha digarap kanthi becik. Matur nuwun Bu, mulai saniki kula ajeng luwih ngantos-antos. Mugi-mugi sukses Lila, Ibu mesti ndongakna Lila selawase.